Danget nyong karo kowen kelebu kak umate, kelebu dadi umate ya Lupit. Insyaallah, insyaallah. Assalamualaikum Lupit. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Pasen. Assalamualaikum Selendeng. Waalaikumsalam Tai. Kiai ketai. Rimen. Kiai teng. Kiaian duwe Tai le. Yang dua ya wis lah cuma nyebutnya kan kiai yang nyebutnya ngarane kiai nyata nyebutnya tai ini si pimen si pimen carane enda wong mangan tetep ngising wong oleh rezeki ya sodako maksudnya kaya gue cinta pilih sodako kiai ya kudu sodako aja mau nyocot paham merentat dong si paling apik kaya gue si paling apik lho. Wong sing arane wong kiai iki ana sing paling apik, ana sing apik, ana sing ora pati apik, ana sing ala. Ya ana pirang-pirang wong menungsa. Ana tingkatane ya. Iya, sing darane apa? Ya wis teng. Sampeyan jengkel apa? Ora. Jengkel kepret sisan. Berarti yang jengkel duduk kiai yo. Iyalah. Si kiai wong bibite wong sabar. Tumong namoni tai be jengkel. Kepret sisan. Taine maksud. Mana? Pimen kon pada selamat jelendeng. Ya sejen wong selamat pincang nyong mlakune lempeng. Maksude kon pada selamat kekeselamatan. Engko mbadok pelang ka selamatan priman sampean. Wong nyong pemangane tak jagerna berkat tahlilan kok. Ngomong karo kon kaya nglaka menange. Sing arene wong ngomong ater bal-balan kudu menang. Mpun ya mpun. Sing waras ngalah. Ya wis sing waras ngalah. Sing waras ngalah, sing luwi waras ya luwi ngalah. Kondonge kayong kas meguru anyar. Ora muni kas meguru anyar, Kyai. Nyong jebulane sing arene wong kiai iki ora kudu bisa kabeh, ora kaya Kanjeng Nabi ya. Iya. Maksude primen. Sampeyan ilmu agamane pentol, Kyai. Tapi ilmu pengetahuan umum sampeyan wis ora paham. Nyong panjen fakih agama, kon anger pantakon apa-apa karo nyong ya sing ana hubungane karo agama. Anger lak ka hubungane agama nyong ora paham. Ki saiki ana hubungane karo agama apa? Iwak agamane apa? Ki bocah. Aja nyebut-nyebut sing kaya kowe. Kowe kewan kok ora duweni iwak. Nah, berarti ora tau maca Bukhari Muslim Abu Daud karo riwayat Anas ya. Bahwa semua makhluk hidup itu punya agama. Iya. Bocah pinter. Lah bulan mulut kok. Lah kala teng. Eh? Lah kala kono niwa kan agama. Ana. Kok esuk tak tuduhna hadis ya. Iya. Mung tulisane Arab Soun. Arab Soun sih. Sing lakah harokate ke nyawar bisa macan. Kok gundul ya Mahfud suka. Arab gundul ya. Iwak agamane apa deng? Agamane Nasrani. Katolik. Alasane rajane arane Paus. Apa sih? Anak-anak baik kon. Ya orang meni anak-anak sing lakat diceritakna gua apa? Manuk agamane apa, Kang? Hus. Nyong ceritakon iki perkara kaya kowe. Manuk agamane pira sih? Loro. Sing Kristen siji, sing Islam siji. Sing Kristen manuk gereja. Sing Islam mbrit kaji sirengane putih. Nek menak takon iki maning Kang apa? Wong tak takon kiai ne bae wis ana. Ora jang rejane kiai iki. Ora pan ngetes. Sampai gunana. Manuk sing bisa urip ning jerone banyu manuk apa iki? Ki bocah ana bae kon. Ana, ana takon ning nyong. Manuk sing bisa urip jerone banyu, manuke wong loro blonos. Dingin. Apa Kang? Bisane kon ngerti manuke wong luru blonos kuwi urip. Ngenduk si loro. Unyep banar. Senengane ngawuh blonos.
Lopet dalam yai kayaknya wingi ditulungi njaluk dijaluki tulung karo Lurah Banjar Dawa. Prihal naon neng desa Banjar Dawa gue wong Islam sing lagi nembe pelajaran tobat, nembe pelajaran sholat, nembe pelajaran syariat. Gue dikedraken karo tingkah polae salah sawijine keturunan Jim arane Kampala. Gue nandur kayu arane kayu Sajarotil Dolalah, kayu Sida Guri. Gue jare anger muni nyembah kene ngiringane lan ing sore wit Sida Guri apa njaluke bakal dituruti. Contone wong dagang ora gelem njaluk karo Gusti Allah padahal rezeki sing Gusti Allah, njaluke karo Jim Kampala tetapane ning ing sore kayu Sida Guri. Ana maning tukang becak kepengin dadi wong sugih becake didol. Sila kuning ing sore wit Sida Guri sugih kiai ya ora melarat. Kowe padang gegoroh mulane kon makili pesantren Banyu Bening murite Kiai Abdullah Ma'ruf, kon mangkat marang alas sing arane alas Guntil Wulung. Alas Guntil Wulung parani mana tegor kayu Sida Guri kiye kontak gawani kampak. Eh menyesatkan no dong panegor kayu gawani minyak angin kampak. Kamu minyak angin lah iya minyak angin no minyak angin bingung. Ya kaya sih di kawan kampak dong kampak. Maksudnya minyak angin cap kampak. Minyak angin. Apa? Minyak kampak cap angin. Minyak kampak cap apa? Cap angin. Wong sugeng tau wong bu. Gara-gara waras metu ya. Enak neng sugeng. Karena metuan apa? Siapa? Waras. Metu. Metu apa? Metu tapi jaduk pesangon. Lu modal deh, modalnya some, pesennya satu sih digawa selawe, dipangan dewek papat ya, perangat, ada kain boran yang garipurip. Wis malam angkat, gigai, yang mengkocim Kampala ngelawan, bacuk nganggo kampak ye. Ulu hati nih mengko mati nggih kula pareng nggih kae. Ajib gitu. Ajib. Bisa kayak mercon. Selendang nun. Dalem lu tang. Undang yai dalem. Lamone nun no, nun kan huruf haji hijaiyah. Wong Tegal ge pancen top 6 nar dutang. Karci nun. Nun wawu ha lam alif hamzah. Hooh. Iya. Iya soalnya Tegal karo Pemalang ya hooh ora. Ana apa tai? Kakange kon si Lupit direwangi. Maksud lo? Direwangi negor kayu Sida Guri, Bro. Ya itu tuh ngerti, Bro. Ya ini gaul. Ya ini gaul. Selamat datang Bapak Polisi. Terima kasih Bapak Kak. Bapak Camatnya juga rawuh itu. Pak Fikri, Masya Allah.
Hidup Papi Kiri PKS, tepuk tangan. Anggota DPR RI dari Partai Kesayangan Nasional. PKS apa? Keadilan Sejahtera. Provinsi. Provinsi. RI kok. Provinsi.